genuk karuhun sing bagelen napa kuno ning sejatine kedung penjalin wis kentokan dunya harta karun. Kenang apa sing dipengeni genuk Pak Gusti sedengkan nambah dina nambah bulan para manusia butuh ning harta karun ning sajroning kedung penjalin. iya Dedek tutupina remaja tutu aneka tunggal kian perunggu kembar sandiwara cerita aja guyone kelebihan kelinganing ngawulaning bengen kian mah perunggu kembar sandiwara galur sandiwara cerita tutu sandiwara gedori dekor kapan kana mana sondanane ning kene manane sondani ngomong edan anane ngomong sik sul para kuriang ula delengan manusia wis berbondong-bondong ning kedung penjalin iya pengen sugih dadakan bener pengen dunyane mong kalah karo tangga batur iya sedengkan ning kedung penjalin wis asat dunya harta karune lah bulane isun butuh genuk ruhun sing bagelen supaya pengikut-pengikut isun sugih pangan sugih sandang genuk apa kuno kasih Gusti punten apa badhe takon apa sira bisa kesikenmu ari genuk sing ananing tenggok setanmu apa ning tenggok mah dudu genuk gondok setanmu lale ning gedung dalam penjalin tak sediakaken dunya warna telu siji dunya embok loro dunya bapa telu dunya anak dunya embok apa kuno Pak Gusti dunya embok lamun pengen sugih gawanan menembok kanggo wewadal kanggo tumbal pakaiane mangsa kalah akar batur oh iya tapi pakaian yang gremet orang bludak kayak geni belara sugih alon-alona iya tapi minimalnya sebau bisa tuku setahun kun kudunya empuk kuno Pak Gusti punya empok nah hari dunya bapak lamun pengen sugih pekaya wewadale bapak 3 tahun bisa gawe umah lah lamun tumbale anak nganggone dunya anak setahun bisa tuku sawah 20 bau iya asal sesajine anak pembar apa anak pembungsu
apa maning 3 tahun siji ditambah tangga pawongan bujang sedulur 20 bau setahun bisa ketuku. Bisa ketuku ya Pak Gusten. Aduh iya. Charlie be kewadal mereka. Hai sing matane wis moto mau beli doyan setane. Paling tukang tutukan gak pun lumayan. Daripada langka maning mengarep dipangan sing dhuwur akas rambute, dipangan sing sor pait sikile geseng rumpang, maning awake buduk. apa maning lamun didilat awake singar setan doyane ning panu kembang. Iya. Bapak plonger batutuk panu kembang buduk baso. Siapa iki? Lah iya ngono. Rama, Rama putri sampean tunjung Bang Rama. Nok tunjung Bang. Aja dikira senajan anak setan hayu nekot dulen-dulen beli kalah karo manusia. Lagi rundingan apa Rama? Tentang pekayan yang kedung penjalin sing wis asat. Emangnya pada kurang pangan tajindang yang merkayangane. Aja maning kanggo pangan kanggo ngudut begah langka. Pantesan sing sewo ya anak, sing majasi ya anak, sing bangkir ya anak, sing jembatan larangan, kin jembatan Pada bae jembatan sewu ujung ulo. oh jembatan sewo. Kabeh wis entok lewane tapi pangan tetep sudah. Kapakan pramusaji. Apa kuno Rama? Kapana tamu kublek-kublek kopi. Oh. Tapi angger bae waya balik rangsele ana sing ngedrip. Papakuan sekembaran katamlan katim jelek bengesor jelek beng dhuwur angger pekaya malangkah kuan sing duwe gong loro katam katim setan bejasi. Cuman sayang Rama mentalnya cilik bakal dibeluk ku kecut. Kapakian kikinok tunasan gini. Tunasan apa kuno Rama? Tunasan gremok Kedong-dong. sing krama tunggak. Sing mangga besar sekali nggawa 5-6 tapi angger pakaiane langka. Melarat baik. Ari kan Kapakian satuan kami mantan mantan apa? Ki setan gendong kikian. Kapa setan gendong manggendong anak. Kapakin manggendong berkat. Rama Iya sayang. berhasil perjuangannya putri sampean. Genuk bisa diboyong di gedung dalam penjalin. Bisa Rama. Berarti tamu beli bakal surut ning gedung penjalin. Sebab zaman kinok wong ayu sing araneng menusa sing akeh sing dinggo sekar jugang mati mbuning akhirate. Mulane tamu ning ramanggal dina kebak ning gedung dalam penjalin. Tapi kudu didasari Rama. Ya, Didasari kelawan salah sewijining perkawinan.
dadi genuk anak kaitannya karo jodoh sing bakal mampir ning senok. Bener Rama. Dadi senok yang bakal duwe laki. Bakal duwe laki. Lamun wis duwe laki bakal duwe anak. Duwe anak. Berarti bakal duwe putu. Putune Kanjeng Rama. Lirir gemek runcak pacelir gedong dong. Paman benea pokok kita mandul bakal ngundang putu. Sing pekat tak gunung gede kidul, susu mendak bokong gede amulang. Apa mulai didasari kelawan kawin Rama? Isun padan-padane gelem kawin kelawan sinatria mau mas kawine iwal genuk. Tapi wong lanang mau nuruti nih segala penjalukane tunjung Bang. Kayak apa wong lanange? Sing beli bisa bedakaken antara manusia karo siluman. Pengen weru ya Rama? Ya. Bakakanya Rama penasaran pengen weru kok diundang. Kang Mas, wong ganteng, wong kasep, wong bagus. Ih, aja wedi sayang. Aja wedi. Aja watir masa dicopot sama masa Loh. Wah. Beneng temen kulit di Kang Mas Genuke aja ditunda nih sor gedang Kang Mas buka tanah si nyolong Ki Rama Genuke. yen genuk turun bakelen wisana ning gedung dalam penjalin berarti ora sia-sia isun duwe anak. Bener Pak Gusten. Kang Mas ngenalakan kin golongane kula, kin wong tuane kula. Aja watir najan uripe kedelenge serem tapi atine baik Kang Mas. Yen ramane tunjung Bang. Kanjeng Rama. Sira demen karo anak isun. Kula banget demen Rama. Demen. Nggih. Lamun demen pengen diterusaken beli hubungan yang sira. Kula pengen kelakon pisan Rama. Lamun pengen kelakon sira kudu minum banyu suci supaya sira menyatu karo pikiran yang kabeh penghuni ning gedung dalam penjalin. Kula kudu nginum banyu sing gedung penjalin Rama. Ya. Kula siap Rama. Lamun siap dedek cokot banyu suci. Supaya aja kaya banyu karo lenga Kang Mas. Supaya menyatu ya Supaya Rayi. menyatu. Saparan sira. Bangsa Yuda Rama. Bangsa Yuda. Nggih. Oh. Manunggala kersa wangsa Yuda karo gedung dalam penjalin. Titisan weton Sabtu. Diinum Kang Mas. Ya Kang Mas enak. Rayi. Mas. Matane kunang-kunangan Rayi. Rayi. Titi mati dadar modar. Titi mati dadar modar. Titi mati dadar modar. Titi
aja menang. Nok wong ayo Kula Rama ragane wis laka tinggal sukma sing bakal menyatu karo penghuni gedung penjalin. Jasad ragane kasatria yen dibuang tapi mengko sukma ning wengi Lah, ayo dibuang. Ayo nok istirahat. Yo, para bapak mene. Jadi saujare petang-petung Jawa Pripun Kang Lurah? bakas arep mertamu aja ninggang kliwon. Bakas kliwon ku sing sering ketemu karo majikan. Nggih. Ya contohnya mau Heeh. ya ada sing Cirebon girang tujuan tekan ning alas Tegal Buyang nemoni gagak Singalodra kenyataane langka wonge. Nggih leres. Ya patilasane kosong tanpa ana suwijining penghuni. Lah mulai dibikin isu narkoba isu jenis kenang-kenangan. Mangga. Besok rame ning jagat bedah sejarah ing sepinggire bantaran Kali Cimanuk bekase gagak Singalodra bakal tak arani petilasan Bangkar Wara. Nggih kula sakseni lan kula catet Kang Lurah. Lah apa bisane isu keperintah dening Mbah Guwu walang sungsang kokon tekaning sepinggire bantaran Kali Cimanuk alas Tegal Buyang. Pripun kulo? Tujuane mah arep nyunati gagak Singalodra. Oh, tujuane ku Kang Lurah. Heeh. Jare Mbah Guwu bahwa gagak Singalodra pernah tekani Cirebon girang Nggih. pengen mancing Islam. Kepengene. Oh, sedangkan syarat wong Islam kan siji sunat iki. Ya nggih Kang Lurah. Maksudnya bersih. Oh. Ya. Toli ngomong-ngomong sila mau weruh beli. Pripun sih? Prasuwana gerombol-gerombole manusa. Kula boten ketinggal. Toli balana prak jeneng Kali Cimanuk. Weruh beli. Sampeyan weruh beli. Encang-encang delangan mana-mana. Ning sebelah lor, sebelah kidul delangan. Ayo diperiksa ayo. Delangan. Anak beli. Anak. Buang apa delangan? Sampah. Buang sampah Kang Lurah. Artinya buang sampah kok udah masal temen. Buang sampah kok udah kerombongan. Dikandeki mbuh. Gede pisan kandeke. Nah, dadi lebakin ya sampean kudu bisa ngupai sijining diwara kelawan rakyat sing ning bantaran Kali Cimanuk. Nggih. Dadi bokat buang sampah tulung aja ning kalenan. Masih mending gawe luangan ya toli dibruk nang kono garing toli dibakar. Oh. Ya aja sampai kayak ameng. Nggih. Apa ber ning kalen. Dadi macet ya Kang Lurah. Ya dudu macet bulan sering lenyap iku. Ah. Kalau pergi mono. Mono. Jadi mulane ke banyu pada mandek akibat sampah. Ya mulane kebanjiran kan mengkono. Dadi gara-gara ku ameng kuno. Ya ameng kan buang apa berat bae. Coba ikut dengan anak sak bulan ini. Astagfirullahaladzim. Oh. Jar sampean katanya apa? Ya golongan. Kini sebenarnya lamun sampean duwe indra keenam kini dudu wujude jalma manusia biasa. Kang bener ke Kang Lurah. Kini sebenarnya golongan bedemit. Ana sing dase menyon asline. Ana sing miring sebelah. Tapi jangan pakai Garuda. Garuda apa? Oh. Ngomong-ngomong di sana Teja Sulaksana. Teja wong becik Sulaksana anyar tinemu. Ya, sapa sampean golongan sing endi? Anak keperluan apa? Meneng ning sepinggiring Kali Cimanuk. Bangsaning Kuria. Nggih, oh bangsane Kuria asal sing endi? Bakal kita sing
Kedung Penjali. Oh, Kedung Penjali. Kedung Penjali ku perbatasan karo Alas Jatianom sebelah kulon. Oh, sebelah kulon. Sirah sapa? Isun ki Lurah Jaliman kairing kelawan sekabehing para mamong termasuk ki lebih empat Nah, ya. lebih empat bos mayit. Bos mayit. Bos mayit. Bisa ya bos mayit? Bisane bos mayit. Baka bos ayam potong sawer. Bos ayam potong, iya, bos iya. ayam potong. Dadi pas lebih Bakal lebih keder gatine. Arep sawer ki keder ngomongi. Dadi bos mayit. Bos mayit. si sabar. Omongan wong model mukon ku sering lenyap tenang. Itu kok dingin. Ya, Lah sampean bawa bangsane Guryang dedemit jin lan merkayangan sing Kedung Penjalin. ya. Lah dudu mau buang apa sampean ning Bantar Kali Cimanuk? Baka takon mau buang apa yang buang sampah. Buang sampah sing bener. Bener. Dadi mulai detik isin memohon ya. Ya, Sampean aja ngalang-alangi banyu kang liwat ambraja mandeg aja sok buang sampah sembarangan. bahkan ning bangsane siluman malaka aturan kayak konon. Lah ya dudu mekono bakal sampean kurang paham pai kepahaman ya isun. Priwe? Amber sampean amber paham lan ngerti. Jadi tulunglah buang sampah ku aja padu bro. Kali ya. Ku tadi kon maksudnya banyak ku ambraja mandeg berlancang. Berlancang. Ya kuwen mah arep mandeg, arep banjiran, masa bodoh menusak nos. Kok dingin. Isun ki rasa curiga. Kok buang sampah kota golong-golong mengkene. Curiga. Ya masa yang sampai be abot ya gotongan karo batu. Potongan. Iya. Isun mohon keterus terangan sira. Tolonglah terus terang ya. Buang apa sampean tahu? Ya, kita terang-terangan karo sira. Kita mau buang bangkene manusia. Bangkene menus. Ya, Siapa bocah sing dibuang? ngomongin keturunan saking Bagelen. Oh, keturunan Gagak Singalodra. Iya. Wong Tegal Lempuyang. Iya. Paingan ning panggonan sepi. Lah, apa bisa sampean membunuh kelawan yugane Gagak Singalodra? Apa kesalahannya? Karena kita bangsa neng Guryang, baka pengen kawin karo bangsa neng Guryang, kudu lewat mati dingin. Oh, maksudnya mah bahwa yugane Ki Gagak Singalodra demen kelawan Demen. putri saking Kedung Penjalin. Penjalin. Sekian mesin memohon karo sampean ya, bahwa senajana sampean bangsane Guryang yang isu niku anak buah Ki Cakrabuana ya, sujine manusia kang melang-lang buana ing tataran jagat raya ya, bliwedi ni bangsane Guryang. Tulung ya, jukutan bangkene lan kunar pae putrane Gagak Singalodra. Ora bisa. Ora bisa. Iya. Alasane Soalnya wis menyatu kelawan bangsa neng Guryang. oh dadi mengkonon. Iya. Ya dukane mengkonon kabeh para pamong prayogani. Lah dalah. Kang Lurah. Pengen ribut karo bangsa neng siluman. Ayo bangsa neng Guryang diprayogani menusa. Ayo para pamong. Sakabeh para pruyang. Ditepung wakul buaya mangap. Pantes temen nyawange larang diri matane mamaji Arif sapasi dadi jodoh. Siap. Huai. Iya. Huai. Iya. Iya. Huai. Huai. Siap. Huai.
ora Awas. kelingan ning bocah wadon sing masih Awas. umur Siap. belasan. Ya, huai, ya, huai, waduh, waduh, huai, ya, waduh, iya, waduh, iya, waduh, iya, waduh, huai, iya, waduh, Kalas-kalas yen pupuran ayo maju menusa, ayo maju siluman, lambe siap, abang huai, iya, huai, iya, huai, iya, waduh, waduh, huai, iya, huai, iya, waduh, waduh, huai, iya, huai, iya, waduh, lincah sih. duh sampeyan Ayo, siapa manis maju? wong lanang Ayo maju, ayo. ganteng temen Siap, huai, iya, huai, iya, huai, waduh, huai, iya, waduh, satu tindake sapa bae jodone klambi abang anggone Kesos, iya, apa sih kesos? Ayo, larang lirik matane sapa bae arane Mama Jarip sareng mimi aja warmina inangkane sing putra sulung wong cangkrung sareng mimi pikae gede kajar mama puji sing banyak mama puji mama Haji Arif mimi Haji Pina hebat. yen sayang katon sayang Maju manis ya. mama Rosa mimi Rosa minangkane tuan rumah najan dilali-lali masih yang garona lali alah tambah lawas tambah kelingan Mama Haji Arif Mimi Haja Warmina putra sulung wong cangkrung putra sulung wong cangkrung sareng mama Epika Mimi Epika mama Puji minangkane sing bayari rokok canda pembuangan tegasan wong kasih aja semengko putra sulung wong cangkrung yen wang sulman
yen wangsul kula melu ari liang maliang liung mamaji arif kulon lajer putat payung orang emat orang ngeduyung mimi ajabar minang wong demen marek beli burung bang boleh wong gedong-dong layang putus taline wong kasep ora lok sombong sayang sampean ana sing esuk nakir sore nakir sing ditakir Mama Haji Arif godong pasar esuk mikir sorene mikir sing dipikir kadang-kadang beli rumah jangan suka makan ketimun banyak getahnya jangan suka duduk melamun kanggo wudul gani sareng agores sedih bapak tar kame gede bapak tar kam minangkane bos pelemajikan tuan kanggo wudul gani sareng agores ngaturakeun matur kesuwun kelingan kenang becik ge kanggo wudul gani sareng agores bapak tar kame gedik bos pelemajikan tuan putra sulung wong cangkrung mamae puji gede doer setan bocok ono wungkus kaya gedebuk di karo godong kah alisan siapa gaya mongkel wer aduh semene lagi susah semene lagi repot iya just baris siapa si dehem kah Riz, kenang apa dehem be ku waris? Woi, lagi apa sira komang? Raini rasi lagi apa? Loh, Raini gaji. Semono orang sopane, ri aku lagi apa, Sun? Lagi ngeden. Ngeden. Arep bayian apa sih? Ora. Warikun ngeden lagi apa? Ya mbu lancip iki. Dolmin. Pak, Dun. lagi apa sih, Pak? Jari dewe yang mendigong kuning majikan si Renang. Dikongkon. Iya, kokon belati anake. Alah. Aduh anu ne masale mau ne mah. Sing wetan. Iya. Anu Brebes. Dudu. Oh, anu Tegalan. Beli. Ji. Asale masing bagelen. Oh. Mung boyong mene ning Tegal Lempuyang. Kan Gusti kagak sing ngalodrakan duwe anak
saking pengen itu anak wadon sampai beli kelakon. Iya. Anaknya telu kunang lanang kabeh. Idi. Kaya reyang. Iya panda. Mung bae iki sing anak sing wis gede-gede niki ilang ora balik-balik tanpa karena. Ih. Tapak rana. Oh iya tanpa kerana. Tadi wong tua kan sebeli-beliane. Nda wong tua iman-imane karo anak ora nang. Wong tua kan kalengan, Alesan. kelangan. Elang. Oh. Tadi ngongkon reang Gusti Gagak Singalodraku. Ngongkon. Kung nggih. Nun. Cireang kudu jangkungeku. Ai. Jere majikan latihan anak-anak reang warakna je isune wis arep boyong mengetan maning Iya. ning baglen maning pengen weru anake arane sapa konon Sapa Jawa? siji arane Wangsa Yuda Loro. Wangsa Pati Telu. Wiraludra Papat. Jangkung 5. Plonger 6. Bajlam Itu. Dastam Arpanya yang susta. Sirah ku si anak telu ku sing bluki galuwong. Iya. Oh, masalah boyong etan sote. Sing cilik ki garap disunati. Sing aran Den Bagus Wiralodra ki. Hari wong kan bakal mancing Islam kan kudu sunat. Ya iya wong. Oh, hari wong lanang mau ora nang dul. Ya iya wong. Wong besim dadi kakange ki. Wangsa Yuda, Wangsa Pati ki ora ketemu-temu. Iya. Angger ngongkon jangkung siradul. Iya. Oh, wis tekan negara apa kini dul? Kiye ke. Iya. Kiye ke. Kiye ke. Iya ki. Sumbon. Lah sejen temen si lagi. Ngrungu ke kana Wanasari. Oh. Blok cepot. Blok letok sisan. Blok cepot ya kayak wong tas gogo betik. Blok jangkung raini ra bodol. Iya. Blok cakrung je. Oh. Iya sampai tukang kene berarti rang kidul kesasar. Iya. Beneran one maning mesining wilayah Dermayu. Parek sih karo Tegalemboyang. Kayak parek, Pak. Oh, majikan ngomong Priwe aja. karena ditinggalakan bekase Den Bagus sing arane Wangsa Yuda, Wangsa Pati. Iya. Arana desa jora kana. Ya boleh. Iya. Bangkar Wara. Apa nek? Oh, arane Bangkar Wara. Oh iya. Oh, besok ramen jagat darani Bangkar Wara kunang peribahasa Artine sing arane kan dudu Bangkar Warak barang emah mung basane wetan. iya. Ku asline mah Bangkaloa. Oh iya. Bokat amber jelas ya beliau dul. Betul. Nah, ari sing ana maning ini Wangsa Yuda niki. Demen bocah wadon. Demen karo bangsane bangsa siluman. Ini ditinggalin. Ya siluman kepengen dengan dul duwe laki manusiaku. Oh iya. Mung bae manusane sing ora was tajam, Oh ora teliti. iya. Oh, duwe jalukan bocah wadonku. Jalukane. Gelem dikawin asal pasrahan mas kawine nganggone genuk. Oh iya bro. Genuk ku bahasane wong wetan kuno dul. Bakal jare bahasane wong mene kulonan mah genuk ku pepentunge bangsane angsip. Idi. Oh, tapi bakal singaran wong wetan, singaran genuk-genuk iku dul, barangnya mah pedaringan. Alah. Oh, pedaringan barangnya mah. Barangnya ku Iya, pedaringan ku pedaringan keramat ku dul. bisa negara di keramat. Windon takaran tahun. Iya. Asal mesti dipayu mangan, kebuleng menyan, kebuleng madat, beras mangsa ngarentok-entok ah. Subhanallah. Bolane kaya wong kesel, kaya wong getun. Gusti Gagak Singalodraku kidul ilang genuk iki. Iya. Kun bahasane wetan dadi sing kene mah genukku mengkonon ora.
ning kana mah genukku penjaringan. Mati berdarah nembe weru. Ya kun ku kudu bisa nyelami bahasa. Iya. Betul. Nafsu gini. Kamar ini kayaknya mata kantem raine. Iya. Bah, iki bocah iki. Ayo. Apa sih? Ngebut. Aja tekek gulu. Apa sih? Bledus. Lah bocahku sembarangan. Corongo. Lagi nafsu dan dikuning sirak. Ya nafsu beli lawan bleduk priwen. Lah lo. Ya wong nafsu pembukaanane, Kung. Iya nafsu aku sasaran. Salah apa dosa apa rangeku? Ah nangis. Pas arang kon dapat kesoran. Ader mangan dewek belanja dewek sirah ketemu nekak bae. Gila-gila sirah strong. Ah nangis. Orang nangis ora penang sirah mater batur munggari sirah-sirane. Lah. Sirah mah terlalu demen. Aja kayak konon cosong mah. Apa sih? Men. Oh raga. Menea. Sirah mah gawe be musola. Oh. Oh, aduh dari gang ngece orang. Iya bocah ki. Ojo semede mane-man salah terimane. Corngo. Ah, menea. Kenapa sih? Ragi nafsu ben sirak. Mau mark-mark sirah pokok diperkosa. Lah ilah disakarange wedhus sange mah. Oh iya, ora kewenang mati wong malah kejodoh ya dipegat. Bukan laka jodoh ditakak. Sirah mah kaya konon. Rangki berarti dirasate lagi nafsu. Nafsu lantaran apa nafsu yang bocah wadon nekek kreang. Dudu masalah bocah wadon. Hariku nafsu prewe. Kene lagi geger, Kung. Geger apa? Sirah mah beli ngrungu ya. Orang rungu Geger maling. maling. Geger maling. Jaga tuh semerdekaku. Aduh. Mesiana maling baik. Oh, terus tas anggui maling. Jawa wara beli mononing bapakku. Wis balik. Bapakku nih. Iya. Lah terus malingnya priwen? Maling motor. Dudu. Maling ayam. Ya ampun sing jelas nggak maling. Sing jelasnya maling. Maling arep manjing ketangguhan nang ocos. Malingnya. Iya. Untung anak sirah ya cos. Kung. Maling mau tak lindik jengguri, Kung. Iya. Maling mau. Mulane kesul tulung cos hari sirah bisa nyandak maling mah. Aja masuk kena maling Maling mau kena. Kena. Terus Setelah kena maling mau. iya. Rampet. Bandingaken. Malingnya. Iya. Gustu bandingaken. Maling ku sakti. Iya. Dengel dase. Dengel dasar. Dikecok-kecok. Kecok-kecok maling mau. Lamun sikil siji mangsa mati ya. Kudu sikil loro maling. Malingnya. Iya. Modal maling. Nafsu neng maling. Nafsu neng maling iket sing getek-getek. Modal maling. Sira ku ngedek-ngedek maling kang ngedek-ngedek iket. Maling, Kung. Maling. Iya. Nyara buhune nganggo iket reang. Kun mah contohe kuno. Contone. Contohnya ku iket kuno. Oh, contone nganggo iket. Iya. Bisa rangga. 1-0 ya, Pak. Lah lo iket berhenti sembahyang Jumat. Dedek-dedek bocah ora gelem kualat bocah. Ari wong iket kok genaini ngendas. Masa iket dedek-dedek. Mulane sikile bubul melulu sote. Penghinahan manjingnya. Pada bae sos. Pada biapan kuno. Jangkung ngamproki maling. Ngamproki maling. Ngamproki maling. Maling anak tidak, Kung. Mbuak banget. Waduh. Ana sing maling butile katon. Ana sing maling rambutnya abang. Ana maling sing rambutnya dikoro bonding. Lah, ku mah bantu stasiun Jati Barang ora. Ada lari. Lah. Ku mah maling bantu Jati Barang kuno. Bagian banci apa bentuknya bakal maling. Ya boleh. Kita kudu menjaga lingkungan supaya aman. Ya iya. Maling mau tekrindik. Bakal pawongan kudu mengkono. Nah, derindik, maling dekem. Ya yang melu dekem pasang besi-besi. Waduh, hebat ya. Begitu maling garapan nyolok tak candak nih ngeriangki. Tos. Kena malingnya. Beli. Hah? Berarti goblok. Ingat malingnya. Pinter ya. Iya pinteran.
Berarti sirah dibloon kini nyanak maling. Beli penasaran rangko ora kenaga. Malingnya masih nang kono. Maling masih menang di kono. Masih nang kono. Begitu maling muter ning lawang guri, ning omah guri, tak segat ning jangkung. Sirah sing arep. Iya. Rimbi kurang siap batet tuh bulan ini Jos. Begitu bus parah maling tak candak di jangkung. Karena beli maling. Beli. Beli kena. Maling-maling mek dulu. Beli kena. Ora. Ah berarti sirah ku bloon nangkep maling ku kaya reang kudu. Dari maling kan wong wis niat. Barang jangkung. Ya wong ora niat asale. Kurang persiapan. Nun. Anak kuning-kuning iket teh kuno. Sing bener gah? Iya. Ya Allah, ocos. Ocet. Hah? Terong bucak tuh. Apa sih? Sikil das makan mandi sih. Ya delengan bae. Ya Allah, sikil bedongdak dangdek. Sikil kayak sikil gerabakan. Apa sih? Bubrak-babrak kayak konon. Bakakin asli sikil. Bisa asli sikil? Nos batur mah anggo sendal nyuera. Iya. Bakakin asli sendal si paling larang. Apa sih? Nyeker men. Loh. Kan mah cawang kana. Nyeker men. Nyeker men. Oh iya anak nyeker men. Ya baki menyeker men aku sendale. Oh iya, upingan sikilnya pada bubrak. Geng. Non. Apa sih kan anakan jenat, Ya. anakan munir. Iya. Bakal kayak kon macos, gelati majikan kan beli kita mau temu. Oh, artinya ngalor untuk ngalore aku. Oraina singaran jangkung ke gelati mah. Wong besing digelatikan wong ana sikile. Nah, sifatnya kita pawongan masih penting berusaha. Ya iya. Ya boleh. Aja meneng kelawan meneng. Ayo kita pada bulan dimajikan maning. Iya. Tapi bari nyamper mama tuan rumah. Mama siapa kena? Mama Sutana. iya. Ya boleh. Karo ibu Kursina. iya pinter. Karo bos tuane keding bos pelem. Bos pelem. Iya Bapak Tarkam. Oh, artinya si ngawan kung Iya. kamu udah bilang-bilang banget ya. Iya orang yakin pengen banget disalamin yang Bapak Tarkam ke Aja bos watir kung. Yo dilong gantungannya pelem sing gede-gede nih awas nang Iya. range. Wis kandek yang gawa. Yo, Dihormati ya. Iya dong. Menghormati Bapak tuan rumah. Bapak Sutana sing lagi anyunati anake. Iya. Tak dongak naning wajangkung bocah mau entah sunat. Bakal gede bocahku jadi bocah sing soleh. Amin. Ya boleh ngabakti ning loro wong tuane. Oh, Ya boleh ngabakti ning negara. berguna kung. Berguna bagi nusa lan bangsa. Pajak lalen karuning agamane. Amin. Moga-moga bocahku dadi pandan weringin. Oh, Bisa ngaubi masyarakat singananing Desa Wanasari Blok Cangkrung. orang ketinggalan. Kanggo siapa? Karo sing setia dewek. Siapa kuno? Kang shooting. Tukang ngesoti. Bos ayam wis balik Bos ya. ayam sebalik Ya kayak wis bagian lah. Sing Dihormati penting tuh. dihormati bos ayam ya boleh. Ya, Kanggo dihormati maning mamaku. mama tuh. Mama jatulik. Kelingan oleh mamaku dulugan. Iya. Semoga terhibur selalu. Bacakan Kanggo majikan tua bos pelem. Mama Sutana. Bos pelem. Mama Tarka. Kanggo sing lagi ngintip. Kameramen sing di video syuting. Muga usahane lancar. Amin. Cukup sampai ning kene Apa? aja suwe-suwe lawas hubungan mung lara atine pegel nyabaranane Majikan tua. ukur busuk selawase ketekan batin percuma ngawe cukup sampai ning kene Kanggo majikan tua. kanggo mimi kursi naik gede Iya mimi tuan rumah.
karo Bapak Susana sing lagi duwe hajat. Kanggo sedulure wajangkung dewek setia majikanku tangga wetan kang makin usia wis tua menggawe solot Bos sayang. bos pelem Bapak Tarka majikan tua ngobrol cinta lan rayu ake wong lanang aku kayang go bacakan setampah mangan barengan noksre majikan nom Oh, majikan dong. noksre Karena ya. Bos sayang. asik Pater jagat amba wong wadon masih berat pada pating lambro anak gering anak simbaku apa pengennya Bapak Tarka bos belum Majikan tua. nyabarane Oma. ukur selawase ketekan batin percuma ngawin cukup sampai kene Bapak Susana Mimi karsin kursina karo bos tuane geding bos lem Kanggo noksri majikan nom. noksri Bapak Tarkam bos belum asik disenggol mamaku neri mamaku dulgane hei Mama Susana Mimi Kursina ngobrol cinta lan rayu Oma. ake wong lanang aku kayang go bacakan setampah mangan barengan noksre majikan nom Bos ayam. alah pengen berunok Sri Ya ya. Pater jagat amba wong wadon masih berat pada pating lambruk anak gering anak simbabuk dalam Tua. apa pengen Majikan tua bos belum. cukup sampai kene Noksri. ada suwe-suwe ketekan batin percuma Oh, majikan tua bos belum ngedukung. Karo cukup noksri. sampai kene kinok cerita majikan nom Bapak kiri. mama Deni Oh. adine majikan alah Ya ya. kin majikan tuane Bos belum. bos belum lah Bapak kiri. Sedulur majikan. lah asik adine majikan Mama kiri. majikan wadon kita majikan lanang yang asik kari noksri nih mendi Bapak Tarkam bos belum turun wadini lah ngobrol cinta lan rayu ake wong lanang aku kayang go bacakan setampah mangan barengan Maaf. Bimine kiri. Adina majikan. alah asik Terus. Ikebo Bapak Susana
pader jagat amba wong wadon masih pada pating lambro anak gering anak sing bapu apa pengennya Mama Geri cukup sampai ning kene aja suwe-suwe lawas hubungan mung lara atine nyabaranane ukur besok selawase ketekan batin percuma ngawe cukup sampai ning kene kesuwun Mama Geri kesuwun asih dia Mama Geri ayo ya hadirin kerisawan yang tercinta sayang seribu sayang berjumpa bersama si perunggu kembar hanya sampai di sini kurang dan lebihnya dari kru kami mohon maaf atas segala kekurangan terima kasih atas segala perhatian akhirul kata billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh permius bye bye